Nyom Klidi. Kenal ke? Nyom Klidi asli Paraan. Paraan, Paraan asli, ora kawi. Tapi cilik aku ora nang Paraan, nang desa dhuwur kono. Desa Wunut. Ukas cerita-cerita sing nek diiling-iling saiki dadi lucu. Biyen cilik nyong ndek bocah kanca-kanca sing cilik. Ana Sukar, ana As, ana Mamat. Tak cerita sing jenenge Sukar. Bocahe pendel. Ora ana sing diwedeni. Nek dolanan nang Tegalan, playon gitu awan. Tiba ora taun nangis. Tak cilik biasane nangis. Sing jenengane Sukar ora tau nangis. Kendel karo nganune yo nek jaman saiki yo pinter. Yo mung marit sekolah yo tekan SD yo ora tamat. Tau cantik iso tur biye. Nek dolanan ben senenge dolanan lomba nganggo gendul. Gendul gak ngerti. Ah, botol nek saiki. Lomba nglebokke patlot nang gendul disik-disikan. Kere banget lho, Sukar ke menang. Mbahasan gedhi tak cek nang Paraan bingung. Meruh lampu. Kerlap-kerlip. Minggu-minggu kok nono nang gonyong. Tak cek nang Temanggung luwe bingung meneh. Weruh mbiyen ana alun-alun ke ana recone anteng wae diceritani. Reco Temanggung kae nek krungu adzan masjid cepak iki nangis. Sukar mandel banget iki. Padahal kan gampang, apa ana reca sing krungu. Nah, kowe tapi menangi cah desa jujur lugu. Aku seneng. Muga-muga Temanggung ya kok ngono dolu. Lugu-lugu jujur dadi maju. Oh ya, selamat ulang tahun Temanggung ping 186. Aja lali saka Klidi ya. Klidi Paraan asli.